Sinden semono cantik suarane semono lembut lamun anggap dewek kita ki beli mampu mumpung ning kene pengen ditembangi ning Mimi Haji Juleha yan delongan kana apa kana dong duh laut kana iya iki kang kana kebonan maka oh lanjaran lulu iya kanggo nangubek magenggong lawan ratu tedumpak lanjaran kacang bakal tak beresi tak koyak lawan isu kacang dawawiti agung wangsul lentangan kamas sempla lembiane luwes pantes disawangi Mas Ando Mas Donal minangkane kambi kelambangi wong beci pasti keteti Mas Ando Mas Hadi minangkane kang ditembangi Mas Amrul panggil aku serengan adonye gede Aramantorias minang kasaking cigarugat dewi nangejen ampun deden lo Mas Udino kiput mamaji Mama Yanti kange di jangkung Bunda Janunu kang ditembani sing ana ning Dubai dewek wong kang pangeneman dewek aduh kang wargono bos baca ada nu kang ditembani nok kopi wong bongas sareng ini dandi Mas kangen absori Aramantori saking Cigarogan Kangku waru kang ditanggangi Mama Sutadi sing kapatan Jangkrik kami sumelangma Sumelang ditinggal hari aduh Mas Donal kang ditembani sareng Mas Ngecung sempla lembeane luas pantes nadi sawangi seminggu rasa kelayu sebulan mah jadi kelingan bonteng petak palawijang lamun berasa nengati Om Dimeng panitia tua dewe ngejalok di gaweng lamun kalau cilik sapa gedeng sumedot bae rasane ngati sumedot bae rasane ngati balung balik lekasan paling jalan najana dong kayak katone bayangan maning pikiran ngeling-ngeling maka ngeling-ngeling mumpung indung Mama Suta di calon tuan rumah sing petangga ayah Rusril Mama mul ayah mul wong sabar dewe aja lompi gawe ngalamun kungsi bahala pasini
ngedal janji kembang ros kaya sisi cair mau jadi saksi Kilapo kayane tungkep bumi kelawan langit wis buntuk ning pemikirane gula kini ki glati bocah kembange latar kanggo nyumponi Ratu Dewi Andagasari kaya-kayane wis beli nemu kini ki Bunda aja nunung sing ana ning Dubai dewek aja lali wal nggih dihitung pengikutnya Nyimas Ratu masih lengkap apa wisuda kucing robot datu braja celep jangkung masih ki masih aja masih rempek berarti nandrakaken semangat juang gone nimba ilmu pangabisa petis manis pendrang pengeneng kacang enak pisan saucap jare dongengane Nyi Ratu nggih lamun tuntas nuntut ilmu bisa ilang sepenjagongan bener bisa mabur tanpa lawan bahkan uripe beli bakal mati selawase alias nglungsumi wong becik pasti ketitik gambar dono bos warna baja Mama Ica ada musim bed Korea jare wong sing dodok ning ngarep rampak urip sebaturiku mancak semplak rawen gropak mencelat nibanining tunggak tapi ukur-ukure sing arane urip bareng iki aja cilik pikir awa segede gajah brewok sangar sing ditlan hati-hati Mas Donal seran Mas Amrulet isin karo bocah lembut priwen siki pira kader nyumponi sewulan purnama bujang tanggung prawan tanggung dijokot getihe dijokot jantunge dijokot hatine diserahaken Nyimas Ratu malak mandar sila dadi wong sakti wal ya ora enak iki kanggo nyumponi Ratu Dewi Andagasari Mas Udinok ipun kaya dinok bonde denok kang lebih gaul di meja carini mamaku kaji Udi cik bedak gemuyu siraku wong sejen ngormati bokat isun mawis almarhum siraku bokat bisa ndongol maning siraku bedak
betat-betat. Sumur ginantung telagan ngawang-ngawang uganekan karinyawan Bapak ngabasing dakang Sri Mulia terima kasih ditembangi Gampang. Kayane kula ki nglati bocah si masih cuci bujang tanggung wis tepung gelang ki. Wetan tutup wetane, ngulon tutup kulone, ngalor tutup ngalore, ngidul ya wis mentok ki. Wis ora ketemu karo pikir. Kaya konon. Priwen kuno. Gampang ora angel. Cireban cibaca diri Kang Kuwaru Mas Giring Aramantorias Adoni Mimi Dandi Lamun wong lanang lungane mendeng kanggo nyumponi anak rabi oleh jalak jaluk kuon pasti ake anake. Lamun ana wong wadon sing limbeane liwat bokong Apa tandane kuno ki? kuon kumrisil anake. Sebab wong wadon sing limbeane liwat bokong kadang kangene luwi-luwi ning wong lanang. Kaya konon ya. Aja maning dijumpoi nafkahe tekang wong lanang sing pengene didulang mangap pangudang-udang. Ya ugane ki sampean meh enak tinggal ngomong. Nyon masyarakat iki wis ngarti sing ana ning ujung tua ki. Yung waya magrib ke bocah wis dikandangi. Wis dianjing-anjingaken bocah waya magrib baik. Kita masih muter-muter kerasa pegelik. Sampean mena karin jentul longgone kita teka. Barang guru dewek bakal orang ginung getih bakal beli mangan jeroan ya katon asli ini Ratu Dewi Andagasariku. Siji ruwet loro rewel. Nah, Barang anu kaya siraki gede gak cuman kagawan ning dina. ya. Sing ngarane ciri prawan karo wis delengen bokong kiwene. Priwen kuno. Kapa wis munjuk sekilan berarti kuwen wis dudu gadis, wis dudu kembang latar. Tulis sampai teliti temen. Lamun bocah bujang tanggung rambutnya leles selangka maning Apa kuno? ilok tu kuning toang kuno. Sering belanja. Ya aku kita agak sempat oli kuno ki. Lagi winang wingiku. Ya sempat disetorakan. Barang diinum geti ya mongkok-mongkok Nyi Ratu ki. Kun kuje geti apa sih di jalanan kita kuje. Sawal. Jadi kita ada anakan pancak. Pantesan je geti beli nak kakin dosa. Ya koko contoh maning arpo pembonang kucariwa Apa kuno? bocah raine tua kunku ngaku dia masih umur welasan. Ya iya loh. Masih ABG sebenarnya. Wis kin mengkenen breng Diganti belajar kita mah diganti wis. ganti apa Daripada muter-muter gelatih bocah tanggung beli nemu ganti penakan kiri. Masa kerasa apa dengan ratu mah? mangan masih aku urung. Oh
kumis gede selengen gua kapan disewoti ku nangis. Barang anu rewel. Gawe brek-brek bae. Ora apa-apa ku sampean. Wis jamene kah? Ben. Kangen sirah ning kita. Sik. Kangen ning sapa sampean aku? Kan wis 3 wulan. Sing arane wong lanang ku kadang-kadang pajeke kenang seneng. Jai-jai. Sing arane wong lanang ku berake-berak kenang kepaksa. Apa wis ndeleng mlenos ku kok sok kaleng kangen karo wong omah. Angger sasaran wong omah pakai jawange sinden kah. Wis gamengkenen kene priwen. Kata ngomong magenting tanana pegot. Bener ki. Lamun peranakaken nambah suwe nambah edan. Iya. Dibagi barisan konon lewat sayembara. Apa sayembarane? Alasan. Siapa sing bisa notokaken bocah bujang tanggung karo perawan sing kembang yang latar dipaidulanan. Jai. Paham ada apa? Paham. Ya pasti pada rebutan ada sayembara mengkonon maki. Cuman kapas sing blempong mah jadi kirimaken mana? Ora. Pas yang blempong kah sampean mah. Mana gantingin tuh. Mana dingin laporan. Awas, priwen aja dinidang wangsul. Ora ki. Aja colong playu. Tanggung jawab gula mau wis. Soalnya maka batuk ke ambak sing akeh bohong ngono. Hari apa-apa. Wis gah. Hati-hati ki. Apa sirane? Wis gampang piro nek emosiku. Hari apa-apa ku karo mencalik. Kawan ku menteli-menteli gak. Kuatir bayaran secuil bae sombong. Sawan ku mau wis. Woi, pada sugi gak kader oli prelekan ku, oli loncoran. Ngamprak suwe-suwene. Kok bae sinden kuwen. Lampun si sinden kraket gencelan rancak gong. Yes, ngamprak suwe-suwene. Paling loncoran 5.000. Meneng agak. Iku sampean kon mancing. Mana-mana sampai mana? Wis aja dilatih wis. Apa sebenarnya? Aja ngelatih Prancis dilatih pada edane wis. Jemberakan sesuene. Si tua yang alai. Siapa sih ngomong tua? Corong temen sih. Wajar ngendong bewi sombong siraku. Wis gah. Kabeh pengikuti Ratu Dewi Andagasari. Aja kesuwen kita ngelatih bocah kembang latar ya. Awas aja sampai gagal. Lamun gagal ya nyawa ukurane. Kakang lapuh aja ketampetan kang bakal tak sugi pupuh manggalang. Lir katasang nalendra mangkin sigro niromangso mukang abang sineko jajane netrane angolang-ali kumise den puntir-puntir sumbar-sumbar bari amus la
sugi pare wakaji sugi pare soten wakaji saweng amba wakaji sugi duit sugi duit gapai pirang-pirangan wakaji anake ayu wakaji anake ayu soten emboke cantik bapane kasep wakaji ake wakaji ake anake saban bengi Serang Bapak Basing BKM Sri Mulia Serang Mas Tonale Gedi Bapak Tarmodi Buseri Juragan Apel kang ditembang Serang Mas Gedi Serang Nopi Putih Gedi Ayo dino bonda dano Bunda janurung singanan nindu baide Sang Kamardono Soswarna baja Mama Ica saking Citra Ada no sing duwe Korea dewe Sempla lembeane luas pantas madi sawate tangku warukan paling ganteng serang mas kiri ramat korias ini dan dino kopi wong pongas dewe udah murah siapa Maskin slung sing denger ngem segara dewe Jangan yang panik gue Mama Yanti kan ditembangi Mas boleh kemadi Minangkan panitia muda sing mirangakan Mas Kiri satu pesantren Bapak Darmudi Busneri Juragan Apollo Sangda bagi tengah agung Adoni sing ditembang Bapak sangda pembuang Tegasakan janjikan dingin Janjikan dingin Lampit gunung migar langsa baik Melang sama badan sabiji Sesepuh dadap kami rengatkan Panitia tua sing tembang Mama kulo kasih Mama Yanti kanye bijangku Simbar mata Megareng kelapokan Dengan baik kena di depan Mumpung hidup Ajaib Aku kena Nafsu si mantap hatiku Raganya masih ketemu Raganya singkat tempuan Jama yang panikku Tegak-tegak sampai angsur
takdir bisa dipungkir. Kadar beli bisa dipumpang rela mati korban jamas ngep sing ning Korea duno icman sini rengaken ayo nonton Piramandala sing dene wis tembang terus sore mantap kado rezeki aja desakan sesekambekan ngadek sampai dengel-dengel likaton sindene kang suarane gendang kang suarane ketuk kuyu panjatku senggake larane weteng Aduh, tobat, tobat. Aduh, tobat, tobat, tobat. wong wis tuwa putune digawang turuning pangkon boktuane tungkul nonton ket sungar aku mawar ngira yen gemuyu cekak-cekak bukan letekan kang suarane kendang kang suarane kok kudu panjatku sebake larane weteng Aduh, tobat, tobat. Aduh, tobat, tobat, tobat. Astagfirullahaladzim. Jaka lundu Bukanya semua Suriwan cibaca diri Ibu ngerasakan bangga lan bahagia anane awakmu selalu duwe perhatian kelawan ibu selalu duweni kasih sayang karo ibu eling-eling mangkang eling-eling asih mumpung ning dunya senajan harta ibu ora duwe tapi sira-siraan sing sebagai hartane ibu harta sing luwih berharga bener saucare ucapane wong tua sayang sing aran harta dudu jaminan kanggo urip bahagia bukti kelawan kenyataan